Ya nak. Santrapi kabeh. Ana kapuk ra ya, Lek. Napa ta? Tak sumpeli kupingku. Warga Tragodi Mati Sleman Sugeng Dalu sedaya mawon. Mugi-mugi sami sehat sedaya. Kula kalih panjenengan sedaya sehat. Gol. Elisa. Iki pesinden apa nyarke bal-balan apa? Bancine ki aku apa kowe? Kok nek wah braok kene iki. Kan wis semangat 45. Semangat 45. Iya. Ben kabeh semangat padha karo iki perayaane. Dina kamardikan. Dina kamardikon. Kamardikan. Kok dikon. Nduk, kok sliramu bengok-bengok ngono kuwi wis pulih tenan apa urung? Ya dorong sih. Iya. Aku seneng iso ketemu meneh. Aku wingi ra sida ketemu karo saiki. Ketemu lah ya wingi ning. Hati-hati. Ketemu karo aku to Wingi wingi. sida. Sah. Ya? Kuwi iki lanang. Ora apa-apa, lanang ra apa-apa. Lah ora apa-apa. Ora apa-apa. Sopo ngerti nek kowe malah ganjar lho nek dadi aku lan marine. Nek aku ngantek mari malah ganjaran swarga lho. Ra sode. Ora. Banci pokoke. Genah. Ra kakak ampun ra bareng nesu-nesu. Iya, ra bareng nesu. Nggih saged kepanggih Mbak Mimin karo Mbak Apri seneng kula nggih. Senenge mergo apa? Yo seneng wingi ra sida aku ayane. Ayu-ayu kok epilepsi. Yo arep mangkat wayangan malah wetenge lara. Wetenge lara. Yo. Lekasan apa piye? Hah? Lekasan apa? Ya nek wong wedok ki rak ya duwe bulanan ngono kae. Wis bayar kok aku. Bulanan ki Bulanan ki ora angsu SPP ki ora angsuran tegese kae bulanan ki lho. Datang bulan, datanglah ngono ki. Kowe malah puisi ngopo? Kowe mama sera doyan karo kowe malah bulan datang lah aku ya ora doyan puisi. Maksudnya apa toh? Maksudnya ki apa ya, Nduk? Nek wong wedok ki alangane lho, Nduk. lampu abang ngono kae lho. Oh, menstruasi. Ora. Mergo aku ngampet pipis. Terus lara wetenge. Sesuk meneh iki nek nyinden ngono ki nek geblet pipis mudhun ra apa-apa. Tenan. Aja diampet. Tenane. Tenan. Wingi diseneni nek pipis kudu goro-goro aku ngate ngene-ngene iki tak usahake. Aku iso. Loh, Segi lara. nek dengan kejadian seperti ini, Tinggo ra ya Pak. pelajaran. Oh, Pak Seno ra mungkin negake. Ngono, aja Apa nek tek-tek. ngene Ngono, bae, Pak. apa padha aku? Padha kowe ya wegah udah dibanci aku Ora wedok maksudnya ayu-ayu. Carane rasa nguyuh. men ra lara wetenge iki lho rasa ngenteni goro-goro. Lah, piye? Aku kan tak padahke botol isine ning kene. Njero. Lah kowe iso diwadahke botol nek wedok Bedane ya apa? piye nek wedok? Ora iso. Lah nek Iso wedok ki lah. ra ya dadak golek kamar mandi beda karo kowe. Garek mepet temboke dadi nek kowe kok dadak. Anggepe apa? Mepet tembok sikile dangat siji ngono. Padake kirik wae. Loh, kowe ra mudeng ya. Kok nek guyon ngono kowe. Sikile diangkat siji ngene kok apik banget. Sesuk aku pengen weru aku arepan. Tak kandhani ya ki ana aturane ya, Nduk. Ini Aturan. aturan. Ora iki ilmu titen wong Jawa. Heeh, piye Ya aturan jamu apa? nek toyan utawa pipis nek basa Indonesia kencing. Toyan. Aja tok adepke ngulon. Lah nyapa? Iki padhae kowe nganu kiblat. Aja tok adepke ngetan mergo kuwi metune jedule srengenge. Aja tok arepke segara kidul. Heeh. Aja tok arepke ngalor ndak kena Merapi. Lah kowe Ya njok piye le nguyong lah kowe munggah. ngene kok madhep ngulon. Ngulon terus tak enggokke sithik ngono. Mbok enggokke. Heeh, tak enggokke. Terus mbok sampluk-samplukke. Ora saru lho iki cegah cacil-cilik lho Darmu. Pak Seno iku gan apa to? Apa to disamplokke apane? Wah, kowe iki nek ana Elisa ya aja omong kaya ngono kuwi. Sirahe di kowe nek nguyong karo ndase dikene-kene iki. Waduh. Karo DJ. Sing ayan ki aku pokok wedok jan. Maksude wong tuwa kok ngandhani kono kuwi sanepane aja ngulon, aja ngidul, aja ngetan, aja ngalor, kuwi lemutoyan lungguh kembali ke tanah. Oh. Kembali ke mula bukane. Ke mula bukane ngono lho. Bali ning mula bukane ngono lho, Oh, Sa. nek kowe berarti nek nguyong ya lungguh. Ya lungguh wedok kok. Wedok apa lanang sing bener wedok sikile kaya ngene iki mau ketok wulune. Nek arep dadi wedok ki ya diweksike ngono iki jarike. Memalukan, enggak masuk gitu. Kurang mulus ya, Kurang Sa. mulus ya wangun sitik. Delok Nek apa-apa. elek ya nganggo diet, nganggo apa? Apa Sot. daleman nganggo katok. Wingi Aku ora katoke apa-apa. ana tulisane ki Mbak
Trainingmu kae nggonen Training. tulisan SMA Karang Nongko kae. Training SMA Karang Wah, Nongko. dadal duel dhisik pertama Pak Sen aku jak nganggo kotak-kotak jak nganggo kae saiki tak museumke kae wis isin aku lho. Aku tobat. Sikil burek ning atine resik ra apa-apa timbangane anu jenenge sikile mulus ning atine reget Oh ya bener ya. Gitu. Sing bener atine. atine. Iya. Sepenting sehat ya, Nduk, semangat. Iya, saiki wis sehat, wis iso joget jondel-jondel wah. Pokoknya nek kowe arep pipis, arep mudhun ra entuk Pak Seno lapurno aku. Ngopo? Ngapa? Kartu AC kono kuwi nggon aku kok. Kok Oh, wis iya? ketu AC ning nggonmu ki? Lah aku pas ra kuat kali ngeterke pipis kan ya kono. Oh, diterki Pak Sen. Suwatene pripun, Pak? Aku ora tak eling-eling kaget aku. Pripun? Ayo biyen pertama kali rak ya aku pengen banget to. Pak Nggih. kula pengen toyan. Yo yo tak terke yo. Ah, aku ya semangat kae bareng. Semangat 45 Dhek toh. mlebu suarane mak. Wes, trontong-trontong. Munine trontong-trontong. Heeh. Lah nguyu iseng. Beda karo Elisa. Apa? Kaya wong celuk-celuk kae nek Iya, guyu. Apa? Wes tau rungokke. Gila. Ira bahas kuwi wes iki disowan kene mak. Dongamu piye kanggo warga kene, Warga Sa? Nambungan Tegasari. Nah, RT Penten 8 RT 8 ya semoga-moga iki kata Muga-mugi. muga-mugi Muga-muga. Hah? Muga-muga apa mugi-mugi? Muga-muga. Nek mugi-mugi iki krama basa. Krama mugi-mugi. Oh mugi-mugi warga wonten Nambungan Tegalsari menika sedaya saged pinaringan sehat bagas waras. Amin. Rezekinipun lancar, daganganipun laris nggih. Mangke se napa wonten kerja nggih saged lancar kerjanipun, sekolahipun nggih lancar. Nggih sing dereng kagungan garwa matur kula mangke kula nggih dereng kagungan garwa. Kok mah tawa dhewe iki piye kowe iki? Kok mah promosi apa-apa. dhewe. Aku gak bisa move on karo sing nyiter kok. Lah Sop, oh iki Mas Bimo. Bimo, iya. Ora doyan ngono kowe wis tuwa elek. Omonganmu lho, elek tumraping kowe, nek tumraping kono seneng lho. Tenane Bim kowe seneng ro iki. Dokoh ngono lho. Isin Bimone. Nggih niki ngaturake napa Pak Seno? Ayo manut kowe arep ngatur Nggih niki apa? wonten pamundutan saking PWKS Semarang niku sesideman saking Texas nyuwun tembang kangen sik pundi? Manut kowe. Kabeh ya ra. Tembang kangen wae. Tembang kangen. Oke. Ya. Texas. Texas ki ngendi? Texas Amerika. USA. Amerika. USA. Amerika. USA dudu ASU lho. Ah. AS. Allah mau kowe iki kok sik panyon sewu kok AS kok nyawange nang nggon aku lho kowe aku jero Elisa ora ketemu kowe. Aku mau ngomong. Kowe kan kowe diparingi lara kuwi kudune kan terus introspeksi aja-aja aku sing menganiaya Mbak Mimi ning panggung ngono ya iso lho. Oh kuwi mergo kuwi karma ya. Sa. Daya aku. Ampuni aku ya kakak. Nah, Sukimin menang banyak. Hah. Mati. Busine mletik. Oh kowe nggawa busi to. Ora ya jenenge wong kan Yang anggere tok rangkul busine pletik. Oh. Alah nggawa mboten bu- bakal no wis ngupil kabeh kok. Apa ngupil? Busi motor kae lho. Oh, busi Kae, motor. Nek brebet-brebet kae berarti ngupil. Ngupil. Wah, ya kowe wong bengkel ya ngerti. Bapakne Pak Kamret ki beng. Pak Kampret bengkel ya wis tau weruh Pak Kampret. Pak Kamret ki sapa? Pak Bapak Kampret Edi Bapak Apri. Egi ning ora durhaka to Ora. lagune. Ya nah. Iya. Aja Sari kaki Sing los wae lho, Nduk. Aku sanggup pampers sih kok nggo nek ngantek. Iya. Ya ya selo santai wae. Dewa nganglang jagat
Iya arep ning Medan kowe datang pamer-pamer. Syukur. Besok berangkat jam 6 iya ning Medan. Iki teko Mbak Mimin benjang anu oleh-oleh saking Medan insyaallah. Oh, aku dioleh-oleh. Yo ora aku wis meleh-meleh sik kok. Wong loro ki rumah Siapa sakit. menabur dia menuai. Wis negatif thinking sik wong iki cerita. Ih, darakne umuk. Aku krungu lho padahal ora budek aku. Bu, mie benjang kula jam 6 berangkat. Gayane. Lah jenenge Miss Umuk kok. Nyangkeng bokor kencanane isi sandang kelawan pangan ya iku op sa apa? pakaian Mbak Apri op nipun Mimin Kosek Thomas rogo tuwa ora ya beda pernapasane. Wis gak wis. Ayo buktikan. Lah iya padake greh-greh. nipun Lho piye ta kowe iki? Nang nyentot. Pripun Pak Seno Pripun suarane? Pak Seno? suarane iki men padha karo Elisa karo Mbak Apri ya swara wedok nipun Kok mah muntir telakmu lho lek kowe iki. Wis sak mati ya wae. Pak Seno kok ya ngerti no nek kelemahan kuwi nggon swara. Nek liyane kan serba lebih to aku. mami loro Napa? swara karo rupa Kula pun ate matur kali panjenengan. Sinden sendiwati iki syaraté kudu ana 3. Apa? Sing enom ana dienggo paribasan packaging. Kembangan. Heeh. Sing bakoh ana kuwi nggo jagane ana lagu-lagu lawas sing Rabot. kadang-kadang sendiwati muda durung tau gladen. Iya. Sing nomor 3 ana sing rada cerewet kaya Nduk Elisa lan sak pitutene niku. Dados nek kaya kula kan swara elek, rupa elek. Ning kan liyane basa. Liyane apik. Kok malah mendelet gitu. Saya mendelit. wong malek Mbak Mimin malih? Wis kok kowe gak kene kowe Nduk. dirampoke Mbak Rampoke. Mimin aku mbok menawa aku kedaran ro suarane Iya. Wong ngono kuwi lho sabarna. wis kaya tempolong diseret Harimau. Penting kan wedok. aduh Iya, kasih tepuk tangan untuk Mbak Mimin. Sukimin blantik wedhus. Sukimin pergi ke pasar. Kok ketek kok suruh men pergi ke pasar ora iya Ketek. mangga Tembang kangen. Iya. Kangen no. yuk dados Iya.
sing tak tresnani teko ninggalake aku sujone uripku yen ora ono sliramu sumilire yen tansah ketemu rasa rasa Kok wedi ngapa? Wedi. Tatapane medeni sik kok. Oh, kapokmu kapan? Rene yo. Mboten mawon, Mbak. Kula tesih gladen kok. Lah Kula apa? sing nanyaran derek Pak Sino nembe gladen nembe ngangsu kawruh kok, Mbak. Ya rene tak ajari. Nek mboten duka to biasane senior menika kowe mbuli kalih sing tesih junior ngoten. Cara kula dadi jenengan kula ra trima lho. Lah napa? Mosok duneke kowe Banaspati ngono ki mau. Ora apa-apa, Bang. Mbok ora ucuk-ucuk ra pring dilincipi lho mriku Lah mantem. kowe mau ngomong ngono kuwi tenan kok ora mau ora ucuk ora nggo kono. Lah piye ta? Rene wani nek wani. Mangan jari, Mbak. Kula alon-alon. Ajar ngene, diajar ngene. Diajari sinden sing sae ngoten lho, Mbak. Masa tak ajari ngene wae ya. Jeng kula niku dados idolane Pak Seno kok njeng men. Saiki kembange ra agak Elisa, sesuk kan aku. Kembangan no, kembang bangah. Nah iya. Selak tuwa. Aku nek golek sinden kan sing blasteran-blasteran. Dhek kan ya wis blasteran. Blasteran apa? Gembel karo gibas. Wedhus niku. Nang omah dhek ra oke. Iya. Papa aku itu dari Singapura. Papanya dari Papa Singapura. Simba. Mama sing ngecat. Kuli bangunan kok. Aku. Sini ta, mriki karo Elisa mau berpelukan sama aku mau berpelukan enggak? Mboten mawon ndak wareg. Kok marek? Kok iso warek ki lho? Ngerti dhewe. Ngapa? Dagelane nganggo sanepon mosok yo. Omong sing jujur nek karo Omong sing aku ki jujur, sing jujur wae. Mungkin ndak keblebeken. Loh, lebih kenapa? Dadi kowe nek ira aku ra nggawa banyu lho. Nek ira Mbak Tatin hawamu ngelak kowe. Ngelah. Aku dikaro badan hukum kok. Apa? Singkatan. Apa badan hukum? Apa? Badan hukum kok, Mbak. Iya, apa? Masa aku yang ngomong BH. Alah. Kowe iki pola kayak ngapa to Min? Kowe iki Badan hukum apa? Kowe mbok ora mancing-mancing to, aku wis ngomong bola-bali le ditresnani warga. Godian Mlati, sakiwa tengene Mlati, Tlaga Adi, Sumber Adi ki mergo aku ki wonge lurus ora neko-neko. Aja meneh nindakake kemecap elek ora tekan atiku kok aku. Masak toh? Tenan yakin Apa iya, Mbak? Yo ngapura, Mbak, aku mau. Udu badan hukum udu. Lah apa? Apa? Melek. Melek. Melek ki susu e. Maksudnya? Ya wis ngerti dhewe ndak tak ngomong. masa ya Nek pas ngono kuwi lanange ketok banget e. Iya. Jenengan ya duwe ngono lho. Duwe ning anu ora fungsi kok, Mbak. Lah ngapa? Lah cek gadis kan cek kraket ngono. ngalah alah wong gure anduke kok le dadak Gadis banget. Iya. Sini bae, sini ayo nyanyi bareng. Nggih. Lek galak ki wong pasuryane Mbak Tatin ki ora galak. Lah napa? Nah kena ya bersahabat bersahabat ora galak wong judes. Drengas. Aku delok mung suwe ya, nek mung suwe iki kira-kira butuh tak galeki ya tak galeki nek ora ya ora. Oh, dadi empan nggo papa. Nggih. Semangat nih Mbak Tati, ayo kundang dadi bintang tamu ning ndi alhamdulillah ya Allah. Matur nuwun karo Pak Seno.
Ngopo? Berintak kali. Kok matur nuwun karo aku sak lawase dadi sindian kowe karo aku mungsuhan. Ora tau rukun. Wis ngeceh-ceh wadiku ping ngendi-endi. Cacah napa lho ora? Ngeceh-ceh wadiku tekan ndi-endi Wonosobo saiki wis kondang aku dalang sok nggaweke gule kobis gara-gara cangkemmu. Nek Wonosobo tongseng. Nah, ada muni tongseng kobis aku. Mosok dalang rampung mayang bengi ngaso mlaku-mlaku arep golek kamar mandi kok tongseng kobis, Pak. Waduh, sekat. Keparat tenan. Iya, Jeng nenten Wonosobo kula dijak lho Pak penyon kok ya ora tau ngono. Oh, hawane adem. Lah nggih cocok ten hawa adem kan cocok go berkembang biak to. Iya. Kowe iki kok iso dibiak ning iso berkembang. Heeh. Ayo nembang apa, Tin? Ya. Banyuwangen ya kena. Ya. Oh nggih. Gerajakan ya apik. Ya. Ya men semangat ya Mak. Iya. Kalih Mbak Mimin Mbak Apri nggih. Anjir ngoten. Nggih bawa mboten. Nganggo Mambiat mayun. Pak, menika Apa? wonten aspirasi saking kanca-kanca warga Laras. Ngapa? Napa? Mbak Mimin jenengan aturke Pak Sino kula ampun kan liwung kula lagi greges-greges. sapa sik muni ngono? Bu Prastiwi ning menurut kula nek greges-greges iki liwung malah dadi lan sehate nek menurut kula lho niki. Kringete metu kok soalnya. Lah nggih kringete tadi metu malah sehat Bu ngoten niku mboten napa. Pun kula aturke kalih Pak Sino lho. Ya. Ning Pak Sino kan piyane wangkal tetep jangan kudu kon liwung. Nyan ki ngene ngonekke Pak Sino kok wangkal ki to. Lah iki wis Kok wangkal to? Wungkal. Ya. Nyengenges tadi nek aku elek iki ngene. Aku bahagia nek dalange diunekke. Eman suarane Suarane seru ya, Mak. Lah kuwi nek ora nyinden ngeneki truk kok. Oh. nek truk Ndur. sopire iki. Iki sing Nek kae ora sopire, kae iso digawa sopir truk. jenenge sak digawa to. aku digawa sopir truk, ditinggal dalan to, wong ngono selak njoki perjalanan lah terus ditemu kono dinepke ning omahe ning Sedayu 3 dina. Terus diapake, Pak? Yo ngerti dhewe aja didadak tekon. Ora tak kapak-kapake tak nggo medeni kirikku. Jeli. Ku kanca jeli. Gending pelambiangan nyerambai Sing kok ya ora tek apik, men kendele seru. ya ben ngapa to? Iki ana sinden kok ngancap dalang Ayo kuwi men kendele nyeranda. Karo le rada nyetel. Ya aku tak lungguh wae apa piye? Lah iya, ya rasa ngono. Ora piye? foto, ngrasa getanate. ora sak. Lah Kowe napa? kene kowe nek disekait ngono kuwi ya nesu. Nek aku nek ngonek aku golek kobis sak menake dhewe. Nang ngarep masyarakat akeh lho. Lah nyata kok. Nyoto ndi? Eh? Wong gawe-gaweanmu kok kuwi kok. Ora ya wingi ya dikeki soto. Mrene ana soto kae lho tin kana mak mesti ana soto. Bulane menggari wortel tok. Kuwi jenenge soto gobyos. Ah, modar ora kowe. Gobyos goleki iwake. Ah, rane wae. Ora gobios mergo panas gembrobios. Golek iwake ra kecekel dadi kantek gembrobios. Ya niku dalange ngono kuwi. Padha wae kabeh. Viral lho, Mbak Napa? Tati. Napa? Kowe karo aku jam semana ning bangun jiwa apa ning ndi kae lho. Pak Sino kan bar digawe tetakan kae lho. Kae viral aku delok kowe karo Pak Sino kaya ngono, mbok ora buka wadine Pak Sino ngono kuwi. Temen ya ora diangsul-angsuli tenan ya kae ya Lah, pas ya kae kok tenan. mosok ora tak cerita. Masa, cek Aku ya diulas. tenan. Aku ngantek tonggoku ngantek tekan gone Pak RT lho. Aduh. Tenan, Pak RT nyun sewu. Kowe iki lanang lho. Lah ya. Mosok Ya nyun sewu kan aku tekan Pak RT. Pak niki pripun? Lah napa pun enten
napa jenenge paketan napa? Lah kula niku jago ngene Pak Sino niku rak dalang kondang mbok menawa dipaketke aku pas nang omah nganti aku padu nggon Pak RT mergo angsul-angsul lho. Mboten mungkin nek Pak Sino niku mboten angsul-angsuli aku ngono kuwi. Mboten enten saestu saksine nggo marang sedayu. Tenan pancen ora ono angsul-angsul blas. Berarti nyumbang ning ra di ora. Lah bar digawe tetakan kan malah badhe apansamu kok. Apansa kae iki malah. Lah ya saiki mobile 3 lho. Lah iya. Batine lengan. Lah iya kok ya kok ngono ya perhitungan. Sesuk arep gawe omah meneh, arep tuku lemane. Lah ya mongko wong ning salah kowe. Lah kok 3. Oh 5. Oh mula. Malah aku badhe woh kuwi. Sok sing siji tak nggo nabrak kowe. Sik nggo nenggel. Monggo ya Mbak Tati niki wong padha-padha wedok ya. Wong ning desa ngono aku nyumbang 50.000 paribajan nek wong buruh tandur apa matur rak ya boyoke pegel setugel dina. Paling ora diluli roti. Roti tambahin ndok 3 apa 4 kok blas lho kok tekan atine ngono lho. Padahal jenengan nyumbang pira? Dalang kondang lho titele. Nek apa mau mimin ngene paribajan banci tuwa apa merangsul-angsuli lumrah lho. Dalang kondang lho tatarane lho. Nah kok ora bangetan ya. Lho kaya diumumke Pak Panitia ora mau Jakarta, Jawa Tengah bahkan menasional lho. Jenengan kowe ya melu katut dosane ora ngelingke ana kaya ngono. Sing dadi sepono apa ya umpamane Tatin iki ra ngelingke ya Bu Prastiwi kok ya dadi pini sepuh kok ra ngelingke. Ra iso njaga prajane dalang. Oh mimin kok ora oleh-oleh ngono ya. Semene kok belas ra ono sing ndek beretikat baik lho ngangsul-angsuli. Lah saiki ono kan lho. Nek arep njaluk oleh-oleh. Aku ki ambek arep do cerewet tekanku jan. Aku tetep santai kan itu udah berlalu. Loh, itu udah berlalu toh. Ono lagu sing yang lalu biarlah berlalu. Wer ambiar. Ten ora mergo berlalu ten ndablek kok. Ya ora apa. Napa ditebas mentah mawon, Pak? Ora, wis ora apa-apa wis ben. Sesuk tak tri aja kuwatir. Ya aku semene iki sing nyumbang akeh dhewe iki malah kanca wiyaga kok. Piye? Wah, wiyaga kuwi do sembodo-sembodo. Sidene ora ta? Tak buka amplop iki paling ora 1 yuta. Waduh, alhamdulillah ya hebat. Ing atase ming penyaron nyumbang 1 yuta. Lah hebat ngono kok, hebat. Luar biasa. Ing atase penyelentem nunggah. Wah, aku mengko wis tak pengen aja do nyumbang. Aku wis tak lakonani dhewe. Ning tetep do tresno karo do nyumbang 1 yuta. Amplope iki pira iki? Mbak Karin. Iki mangan grameh loroe 20 tak buka. Bangetan. Kurame apa? Tak critani gurame menggari ndas tok kok. Aslame kok kan entuk daging. Ya kan lumayan nek daging. Jenengan selawe oleh daging kok. Wah, ya sok entuk. Lagi. Oh alah, nek ya ki wong bahasane wong wujud rasa tresnane kok nyengkuyung Pak Sino nggih. Terus Aja tok undah-undah. Nyaran. Sing undah-undah kono dhewe kok bangsaku. Nosan tara. dalangnya budeki ya. Banyu. Wah, budeki ndasmu. Terus kena. Sakarepmu. Lah ya piye? Wis kebacut loro atiku. Lah terus arep ngopo nek? Ameng tak titeni esuk suatu saat kowe ewuh ditenono. Napa? Arep nyumbang 10.000 ditewon-ewon kae. Ketok kebet. Oleh kumangan arep tak katok-katokke biyen. Tak tulisi ta? Tulis siapa? Duga ngono. Amplope Pak Seno ya ditulisi. Napa? Hamba Allah. Mutar ora kowe. Arep nyengeni Pak Seno ora tulisane Pak Seno. Wah, kok saura-urane wong iki nek jujur mesti ana sing ngewangi. Ora tekne iki tekne wangi tekne wedi kok. Ora. Wedi ora? Ora. Mutar ora kowe. Aku sok ya tak ora hamba Allah. Napa? Rakyat jelata. Ya ben ora apa-apa. Ora apa-apa. Diwirang-wirang sing ra trimo sing momong. Sapa sing ngomong? Lekmul. Lemol wis ra ono kok. Ya ngopeni dagelane wong mati-mati kuwi. Ki dagelane waluh ya ngerti-ngerti. Sopo lho? Lekmul ngono. Iya. Karo Mbah Kasan. Terus ki mboten. Tak karepmu, aku wis Lah piye ta? putus asa aku arep nembang-nembang sakarepmu dhewe iso njaluk duit panitia dhewe. Ya ya neruske ayo gelem ora? Hah? Diteruske gelem ora?
Aku iki nek dialus terus ngono. Nek dikasar memeng aku soalnya. Nek yo teruske gelem ora? Ngono. Ayo. Ya. Ya. Nek ya saanane gelem to. Mang titeni Mbak Mimin, mengke bar rampung nembang niki. Mang titeni bakso sing niku paling akeh dhewe sik ngentekke tatin, yakin. Ora ketara ning mboko sak glinding sak dinding kae cepluk. Budalan entek sak mangkok cepluk. Ora yo. Wah, niku dokoe ra umum-umum. Seneng banget nek karo bakso ya Mbak yo. Ya, Seneng banget. seneng banget Paling pengen tek loro. Ya wis. Mangga dilajeng. Gending Pak Eno. Jane gelem ora aku nembangi. Gelem ayo nembang. Ya aja nganu. Diam. Oh, Aja Lho Pak omong. Seno ku ya bener lho. awang aku tau diam kowe malah bingung kok. Kok meneng wae ta? Ngono. Kuwi apa ta? Lah ya Pas mandat. apa ta kuwi? Malah dadak digoleki syarat rono-rono lho lek diam ae iki. Malah perkutute. Belambiangan. Aduh. Aku barang kaget Lah ngombe ra sida ya. Nyun sewu niku antre-antre sinten Pak Seno niki wau? Ci Mas Susu lho. Siapa? Mas Susu. Ki ak dhewe kan dong tau tepung to, Lek. Kuwi kudu mbok terapi sik kuwi berarti. Oh, karena Ayo diterapi. kowe ae bisa apa? Kowe sing gane nelateni koyo Aku wedi kok ganas kono ketok. aduh, Mak, pameng agar nyawa. ngombe untung ora tumplak. Ya nek terus kejak gelut, nek kejak liyane rak ya Dedek terluka. Yalah rumangsaku. Paling dijak ngeruk wedi kowe. Siapa sing golek wedi? Lek Kimin. Sok golek wedi ta? Ora nyepelekke. Tak Coba kira- golek watu no coba. Tekan ngendi njuk niki baleni terus. Gending pelambiangan nyerambai Ya. Pianyu wangi Oh. kelana kenang wetan segera lar lan kidul Weh, Hei, garuan. Iyalah, yo garapan. Nek mesiksa jantungku ki lemah lho, Mas. Nek ono apa-apane jangan melu tanggung jawab lho. Iki ora garapan kok Mbak Mimin. Napa? Nek ciri khas Banyuwangi cen ngene iki. Oh. Tembange kok diselani kendang. Ono sing bengok, lho belambiangan dong, plak-plak. Belambiangan, Dik, belambiangan. Oh, iki pancen gendeng ki ngono kuwi. Ngancen ngenten iki. Cara Mbak. Banyuwangenan. Banyuwangenan ngono kuwi. jenengan Dadi jantungnya lemah. lemah, ora mung jantunge kabeh lemah kok, Mas. Mbok kene ben kuat ae jejir aku. Nah, Engko nek mari tanggung jawab kowe. Iya nek mari, nek Sik. Kita wis mari aku. tenane. Mbok tak konsisten lho. Kang Kalimyat Lemyat Belam.
Banyuwangi. Ora nek iki ming aku arep bales critane. Aku kaget tenan ya mau ya. Awas, hati-hati lho nek ngeprak anten iku. Apa? Kok ndak kena. Kenapa? Nek cek Apa nih? Apa nih sing kena? Wis senengane omongane ora. Omongane kok kaya ngono. Mbak Tatin ki horor. apa toh? Lah wingi nek kena wedang lho. Oh, ndak mancal wedang. Ndak mancal wedang. Ora ono wedange nang kene kok macal. Lah apa? Bisa gelar wis iso gulung. Aja Lah ngono apa nek kudu wedang? Aja nganti jadi presiden buruk nek cara kaya ngene iki. Lah Ra piye? pikiran iki tontonan lho, tonton Ngapa wani tuntunan apa piye, lho. ha? Tontonan ya mengku tuntunan lho ngono kuwi. Lah ya nek dalange masa orang ngombe rak ya ono wedang. Ning kan kok nyampar ngono mau ya Ya nek. udu. Lah apa? Ya kuwi aku yang duwe. Gesut. Aja takon Tanah India. Cengkoke sing ngono kuwi Mbak Tatin. Ma, Lah nyapa? ka aku nek tiru dalange. Lah kok wegah ki piye to? Ngajari kebecikan kok ora gelem iki. Mau Lah, apa-apa, ora tau becik kok dalange. Soale selama iki dek iki melu aku, dek iki ra seneng karo aku ning seneng karo dhuwitku. Wong nyatane nek tak tampel tak ulungi amplop ya. Matur nuwun, Mbak. Lah nyambut gawe kan oleh duit. Kok ora seneng karo aku kok mungkat mengket. Lah aku ora mangkat ya seneni. Sing ngenani sapa? Ayo njaluk duit sing ngendang. Lah sing ngendang saka sapa? Ha sing mbok takonono kok. Mbok rasa ono kuwi. Sapa? Ora apa-apa. Aku wis kebacut loro ati ya. Kula tambani kira panjenengan. Ah ora usah. Ha iya. Tanah India Gumel yaring gumel yaring gumel yaring gumel yaring Taman Sari Nuswan Ayo gerak sing tenanan men kemringet men daging iki suda. Daging nganti cukul nang ndi-ndi. Lemak-lemak biar rontok. Wong wedok kok ndek punuk kaya sapi. Kok kale gatek-gatek iki ngopo? Aku iki nek gelungamu tak buka rak metongol daginge. Wis tau buka piye? Aku iki tak dibuka di ngakke sithike mak petungul. Wedan cah wedok kok punuken ya aku. Ya ora iki dupunung. Punuk kok tukul telu nang mburi ku lho. Endi to? Kon nilai apri kuwi. Endi, Mbak? Nah iki ku lho. Iki enek mesah muni lho iki. Apa? Apri senengane kok kaya ngono lho. Lah apa? Karo kancae ya. Retok Itu dulu. namanya kamu body shaming. Lah sing bener piye? Guyon oleh, guyon wicara tening guyon fisik enggak boleh. Terus piye? Sindian kae lemu, sindian kae teng pecotot, sindian kae ra etuk itu body shaming ada hukumnya. Waduh. Iso dituntut kowe. Lah Kaya emang ngene kok engkek. Iya ming perkara genah catak kok. Anu. canak itu mamu lho. Kuwi tumone sapi. ya, mangga, ya. Garaja
nek joget semangat ngono kuwi dadi men gembrobyos ora. Oh, kae.